Dina Minggu iki masakane ana ayam goreng bumbu ayam bakar sing dipangan karo sego anget-anget ngene iki ditutulno sambel, rasane wis withuk tenan cah. Lah iki resepe cah, wis tak tulis ya bumbu-bumbune apa wae tinggal di-screenshot wae. Lah mari ngono terus tak siapno wajan. Lah wak pitikku sing bar tak ombak resik iki mang tak cemplung ning gone jero wajan cah. Lah bumbune iki mang tak halusno nganggo blender, tak sokno ning gone jero ini wajan sing wis ana wak pitike iki mang. Terus tak kesoki banyu. Lah bumbune iki mang tak koreti cah. Mari ngono terusan tak kei godhong jeruk karo godhong salam sere. Terus tak kei gula bang sithik karo kecap ya sithik wae, rasa akeh-akeh mundak klegiken cah. Mari ngono nek wis terus tak aduk-aduk ben supaya rata ikune apa jenenge kecape. Lah nek wis rata terus tak entepno ning gone dhuwur kompor, tak tutup, tak masak cah. Dimasak nganti banyune sat kaya ngene. Lah nek wis sat kaya ngene terus dipateni kompore ya cah. Bar ngono terus siapno wajan, sisan dikei minyak goreng cah. Lah minyak goreng iki nek wis panas terus dicemplungno ayame digoreng cah ya. Ben ora gosong nek goreng, aja lali iwak pitike diwolak-walik ben supaya engko ora gosong. Lah nek wis kecoklatan ngene iki terus wae dientas gawe ero-ero. Lah iki ayame wis mateng, wis siap digawe lawuh madang cah. Ngene iki mangane lho cah, ditutupno karo sambel ngene tok wae karo sambel, sego anget-anget dipangan wis ngontekno sego cah. Apa meneh ana lalapane, iki ana lalapan kulbis karo lalapane timun. Wis ta diceluk tanggane wae gak ngarah kira mlengak cah. Mergo iki ya rasane withuk ngono lho cah.